ana tangis ayo tangis sewa mati anyar kara nyarengi gumantine mangsa dewasaning wanci wis manjing madya ratri dedhet idem merbawaning dalu tan wonten janma lumaku kang kadulu hamung lintang luku mawa praba sumunu sumebelak ing langit biru ora mokal dadi panuntun kiblating wektu kawuryan sasadara Wasiniwaka aglar kang taranggana semewa mesem ratuning dalu ketingal pinastika panayayah Kenyormaja kang wis ndungkap manjing jagating asmara mabukuh kang lintang wuluh sinambung gemak tarung banyakan ngerem kadi mesem Jaka belek mermelek Jaka tuwa mencorong mengku Prabawa hangger gancang ambelah kiblat ning lintang Bima Sakti katon Birawa kadya Sang Bima kang lagi kurda marawasa naga Nemburawa wata kaya mangkono sakling sire wengi jaguk luruk rame kapiarsi sumusul bangwitan kang nalangi daya-daya ratu ning dalem manjing bumi kekejer Sang Panjerina tetela dadi manggala dutaning Arka kang Wasiniwaka dadi kinugah isining bawon wauta dewasaning kagunan ngancik jumedhuling repat Panakawan inggih Ki Lurah Petruk sarwi hanya karsinom rujak jeruk Ki Sarmadi kalian Ibu Fahmi semoga bedhot drandang ngentang-ngentang mbok netoletakan dani Ngeri
Lombak uya ha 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 kula tarasi jeruk bali dasare welon Oh, yo mangkene iki rasane ngati rasa risi suwe ora dipilih mas yo mas yo mas yo ben janji kopen aja lalen kami supaya kajen sajain arep bali wajibane bebani anak umur lain lo eling aja komen yo geplok rujak sing seru ta oh hati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mas Pedro. Kang Gareng, ana apa le? Iki Petruk sak kanca kaya ketiban daru saupamane. Awit nampa dawuh saka panjenenganing Bapa Suntara, awake dhewe iki nderek tirakat utawa lek-lekan ana ing Mbala Kulon, heeh, Desa Mbala, Kecamatan Wonosegara, Kabupaten Boyolali. Nggih. Wong Jawa manut dawuhing para pinter, wong Jawa ki laku sing ampuh, siji sabar, loro melek. Merga kuwi sing dadi mustikaning laku. Mula kowe aja kaget yen panjenenganing Bapa Suntara ya kowe nyedeke perseroan terbatas diparingi lancar, diparingi rancak jalaran wis ditebus kanthi tapa brata. Ning nadyan mengkono iki wis ngancik swindu.
Sing jenenge wong diuja kuwi bakale diuji. Ngono Wong sing diuji dening Gusti Allah kuwi ora mawas kuwi sugih apa miskin. Wong sugih sing kuat cobane terus nggedhekke amal jariyahe. Ya ta? Lah, wong sugih sing ora kuat cobane, cak-cakane terus sapa sira sapa ingsun. Wis ana kurang ana, wis sugih kurang sugih, jagat kuwi arep diemperi. Nggih. Semono uga wong melarat. Wong melarat sing ora kuat cobane terus dadi begal, kecu, ngrampok lan liya-liyane. Nggih. Ning wong melarat utawa wong miskin sing kuat cobane kuwi terus nyedake uripe marang sing nyipta jagat. Ing batin nyuwun karo sing gawe urip, nengenke pangibadahe, nyuwun supaya penguripane iki bisa saya becik, saya becik. Ngono terus nggih. Ya jenenge wong cita-cita ki ya itu ya, Tru. Ngapa ta? Upama aku kepengin duwe PT kaya Pak Suntara, waduh. Rupa kaya dingklik ngene iki. Arep gawe PT kowe iki. PT apa? Lho jenenge wong ya aja ngono ta. Aja sok ngendak gunane ngeliyan ngono. Cita-cita ki ora apa-apa, setinggi langit ki ora apa-apa. Ya mong aku pengen ngerti truk piye carane upama pengen gawe PT, ya ta? Utawa PT Bigi, ya ta PT Bagong. Ben sukses ki kepiye? Ngene, Gong. Ora ana liya sing tak tiru panjenenganing Bapak Suntara. Supaya kowe duwe PT kuwi sukses, kowe dasare siji, kowe kudu duwe visi lan misi bersama. Dipastikan semua pihak, pendiri, pemegang saham dan manajemen memiliki tujuan akhir yang sama. Pelajari cara menyelaraskan tujuan ini. Oh ngono merga yen kowe ora satu visi utawa ora satu pandangan, tan wurunga ya mung arep jegal-jegalan ana dalan. Nggih. Terus bagi tugas dan tanggung jawab. Hindari tumpang tindih pekerjaan dengan menetapkan peran spesifik sesuai keahlian masing-masing. Oh ngono upamane kaya nggon pengerawit iki. Sing kulinane ngendang ya seleh nggon kendang. Sing kulinane demung seleh nggon demung. Sing kulinane nggon ngempul seleh nggon kempul. Lho, kuwi mapan ana nggone dhewe-dhewe. Oh ngono. Mula yen wis ditabuh bebarengan ngerti tanggung jawabe. Nganggo irama oleh nabuh ya dadine selaras kepenak dimirengke. Ora beda lakuning perseroan terbatas utawa PT sing wis ngadeg. Yen wis ngerti marang apa sing dadi kewajibane dhewe-dhewe, ora nyampuri urusane wong liya utawa kancane. Lah kuwi ing kono lakune ora pincang, ngono. Dadi lakune iso bebarengan. Nggih. Terus kowe kudu bisa membedakan, pisahkan urusan bisnis dan pribadi. Lah iki adane sing sok isih tumpang tindih. Yen kowe ora iso bedake antarane nyambut gawe karo keluarga, karo kekancan. Mongko sing jeneng kekancan kuwi supaya awet kuncine ya kuwi tidak saling merugikan, tidak saling merugikan. Sing jeneng kanca ki mensupport utawa menehi semangat, ora kok terus jegal, ora kok terus duwe rasa iri dengki aja. Oh, iki wancine nyambut gawe. Oh iya, sing jeneng nyambut gawe iki profesional kerja. Ya, aja mikir kowe iki sedulur, aja mikir kowe iki kanca. Ning kudu mikir piye gaweane. Yen gaweane becik, wajib diapresiasi. Yen gaweane kurang apik, diwenehi semangat, dijak alam-alaman jagongan dari hati ke hati. Ngono terus nggih. Contone ya kaya PT Bolosewu Berdikari. Ora ana antarane panjenenganing Pak Suntara ki misahke karo karyawan ki ora ana. Ning para karyawan ya ora terus sing dicedhaki ora terus kok sapa sira sapa ingsun memanfaatkan situasi ki ora. Ya ngerti, oh kuwi sing tak dereki ngono. Nggih. Mula ya iki gandeng awake dhewe dicepaki gamelan komplit
sak warangganane tur dasar ditunggoni karo Mas Gareng. Ayo diaturi pinarak ana kiwa kothak kono. Wis pirang-pirang taun ora ngerti kiprahe Mas Gareng. Nggih. Ricik-ricik Solo. Ayo monggo ricik-ricik Solo gen kiprah Mas Gareng. Monggo ayo. Sapa ta sing ora ngerti Mas Gareng Semarang? Lah iya. Iki kena tak arani pionir Mas Gareng merga. Sadurunge ana gareng-gareng liya sing ning wayang, beliau kuwi sing disiki ana wayang, ana pantap panitia tetap. Oh, ngono. Ora pionir ora apa-apa. Piye ta? Timbangane pionir mbok siksa ngene. Mboten kok nyiksa. Aku ki wis pirang-pirang angkatan ora kiprah lho. Napa nggih? Ora tau ana sing wani ngiprahke aku kejaba kowe tok. Lah aku ya tetep wani wong wis jenenge sik iya sekata. Aku ki aduh. Wong kaya ngene ku ya sing peksa kademen aku ya. Oh, aku kurang panas. Walang kekek, walang kekek. Ora diobah terus sak ora adem. Ha iya. Vokale tambahin Mas Meden. Kadung gawa cutake wis kadung ditambahake
mesti wis saya kemeringet awak saya wanget. Ayo ngono. Jeneng dirubung kanca, ditabuhi kanca. Kuwi sing diarani warming up. Ha iya, kendangi karo Cak Dun. Ha iya, sapa Udun? Ha iya. Oh, Ya mesti semangat wong jenenge petuk kanca lawas kok ya. ya ki kaya reuni ya. Ah nggih no. Wong jenenge wong reuni iki ya di mumpung kepethuk disenengke. Ah iya, kudu seneng. Serampatke, Cok. Saya nambahi bangun dasar ayu ora mau hatiku dadi komeng sama nanti ki aku terima sangat diri nawangi asali wong kan aku tak iso lali Apik nopo jenenge penari elok. Ah tansah liwo, atiku kayuyun. Saya nambahi mangun. Aku kok mangun ya. Seneng aku nek Mas Garing ngono kuwi. Kuwi jenenge iso ngimbangi karo sing ngendang. Powerku ki rong kumpul. Aku rong entuk bakso ki. Oh wis mbok trek. Ah wong jenenge Oh ki pancen kalau marica seneng yen ana wong tuwa disiksa. seneng. Aja maju bareng ijen-ijen. Wah, Wong iki sing jenenge kangen niku dhewe-dhewe. kangen yen dikangeni wong wedok seneng, padha lanange kok kangen nggo apa? Lho ora kok kangen perkara tresna ki ora. Mbok menawa Mas Garing iki saiki kabare piye to? Mbok menawa awake iki sehat. Sapa ngerti saiki nek Garing saya semangat. Sapa ngerti nek dijoget kendang iki jogete saya dadi. Lae lho sawuh dipangan uler. Sapa kok nesu? Aku sesasi lho ora joget aku. Oh iya lah, sasi. Ora sido. Mboten nak. Joget terus Aku wis genahke tok. Aku joget terus. Joget terus. Aku mau genahke tok. Aku ki hawa adem kok joget munggah-munggah tenan aku. Ora sah anu. Iki sing diarani sumuk ora keringetan ya iki. Oh ngono ya, Mas. Wis Panas ya, sing ning jero kuwi koyo arep oncat-oncat to ngono kaya. Panas. Kuwi ora panas, kuwi mecati. Angel sama angel ngono ki aku wis Omongane ra enak. Lah, Aku aja ditimbali Pak Sunu wis ra rene aku. lah iya no rene ngopo nek ora timbali. Lah iya. Wong Ning anu, arep menggah-menggah dadi semangate mergo sing mirsani sing kepareng lenggah jenjem. Lho, iki ciri khas Kyai kene iki nonton wayang nganti bar. Kok ngono panjenengan iso ngarani ciri khas? Lho buktine Saniki nek panjenengan pancen iso ngerti piyai kene, aku tak takon Mas Garing, apa sing dikarepke Wanasegara mangunceki? Ayo. Wanasegara terlalu luas, kita membahas bab desane wae. Oh, desa. Wanasegara kuwi pas ditanggap Pak Camat. Oh nggih, nek desane Bolo. Bolo kuwi tulisane BOLO. Heeh. B iki Boyolali kabupatennya, Wanasegara kecamatannya. Nggih. Terus Orang nomor 1 di sini Pak Ismadi sebagai kades. nggih. Terus Luas wilayahnya mayoritas tumbuh pohon jati. Terus U.
Oh ya oh. Kok bolong kok dadi bolu. Terus Ki organik masyarakatnya tumbuh subur tertata dengan baik dan benar. Nggih. Berarti kene iki administrasi kedesaannya jalan. Mung gumantung karo kadese. Pendekatan ing masyarakat iki kepiye merga Pak Kades niku wis pirsa dadi pamong. Pamong sing becik ora butuh diladeni masyarakat. Ning pamong sing becik ngladeni apa sing dadi kebutuhaning masyarakat. Mula hawane ayem tentrem. Iya. Kuwi ayem meneh yen awake dhewe sok ben ditimbali. Wah, ya alhamdulillah. Muga-muga isih Muga-muga mengko 17-an nimbali lho ta. Ning rencanane ya ngono Mas, 17-an arep wayangan. matur nuwun Pak Kades. Heeh, ning klasik ora nggo bintang tamu. Dadi mung dalang ya go sinden tok. Bayu. Apa? Wayangan kok tanpa gareng ki udan deres. Iki wanci terang, Mas. Niki wanci terang. Wancine padang bulan. Iya. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Teterate dodot jet-jet. Aku ya kancamu. Mosok pirang-pirang dina kon nututke dalang cili-cili ayo. Aku ki tenan lho. Iki Bali meneh. Pripun? Pak Kuncoro sing nimbali. Pak Suntoro kok Pak Kuncoro. Lah, berarti kowe ngrungokke apa sing tak omongke. Oh nggih, heeh. Berarti ada chemistry. Nggih. Pak Suntoro ki piyayi sing tepat karo asmane. Kok ngoten? Suntoro, nuwun sewu Bapak. Iki persuku kata apa huruf? Persuku kata ya jenenge ora perlu. Suntoro. Nggih. Sun ki sunar, sunar ki sinar. Berarti beliau tuh orang yang punya aura. Nggih, aura yang bagus. Terus Toroh tombok kanggo nyenengake wong liya kuwi hobine. leres. Terakhir Rasa luwih diutamake, berarti beliau tuh orang yang peka dengan lingkungannya. nggih, heeh. Ngene iki peka dheweke aku bar mbok siksa ngene iki peka. Wes. Aku percaya nek sampean iki. Kok- Sapa to sing ora ngerti Mas Gareng? Lah iki lho. Ning ngeten Mas Gareng. Kula niku bola-bali matur yen to panjenenganing Pak Suntoro niku piyayi sing ikhlas lahir batin. Lah iki. Ora sah kokean pidato. Ayo kita lestarikan budaya kita sing penting nanggap. Nah, tur meneh beliau ini iki sing diarani kaya kata-kata sing tau tak rungokke. Nggih. Iki lak nglumpukke wong akeh. Nggih. Ana kata-kata wong sugih akeh. Leres. Wong pinter akeh, Nggih. wong pangkat akeh. Sing ngarang-arang kuwi wong sing gelem kumpul karo wong akeh. Nggih. Nah, kalau beliau ini betul-betul kepengen kumpul karo wong akeh, buktine gawe tontonan kok ngene kok. Nggih. Beliau tuh wis pokoke pasrah karo sing gawe urip, mula beliau ki iki sing kae ana kata-kata sing bijak kae. Pripun? Jangan takut besok makan apa. Nggih. Jangan takut besok jadi apa. Nggih. Tapi takutlah bila maut menjemput sewaktu-waktu kita belum membawa apa-apa. Mula donya niku sawah tegale awake dhewe, ditanduri sing apik, Nah. pamrih ngunduhe ya ben becik. Mula ya kudu sangu sing apik. Nggih. Ingat, maut kematian itu saya ibaratkan air hujan Nggih. yang akan turun ke bumi tanpa melihat kita sudah membawa payung apa belum. Leres. Itu bres ya bres bar. Nggih. Ngono mula aku ki donekke tuwek-tuwek karo sindian mau ora masalah. Oh, ngoten ya, Mas. Loh, Nggih. justru saya berbangga step by step setelah saya lalui. Aku biar diundang Dek Gareng, Nggih. Mas Gareng, Nggih. Om Gareng, Pak Gareng, Pak Nggih. D Gareng, saiki diundang Mbah Gareng. Berarti step by step kehidupan sudah saya lalui. Lah kae sing nom-nom urung karuan. Oh, ngoten nggih, Mas. Kae sing nom kae lagi. Mula sing jeneng pepati ku ora, sing jeneng kambil ki mbok bluluk sing tiba ya ana. ana mula Nggih. aja sok ya ora apa-apa aku diundang. Betul, kula nggih setuju Mas kalih panjenengan. Anu- Kula niku selalu setuju karo pendapat Mbok panjenengan. ora iki salon kontrol dipindah ning suruh ngono ora. Wong kene iki seneng kok, nek kanca seneng kok ora anu gelem ngopo to jane? Ya seneng-seneng ning ora bedake kuping ngene lho. Aku waduh jan
Aku ku umpama ora tresno karo kowe wis. Lanang dolanan kok tresno gak. Menjijikan. Heeh lho. Aku kaya wong jenenge. Wong tresnane sedulur iki ya. Sedulur pas seduluran. Tak goleki kanca Mas Gareng. Jare pancen arep ngicipi gentari. Ayo ta. Ora. Kowe manusia yang membingungkan kok. Kosek ta, Kowe kosek umpama ta. mobil. Kosek. Gene. Mau sak Mas Gareng. Maka aja nglukro kaya Sontoloyo. Yen ngono kowe kebacut bodho. Aja nglukro kaya Sontoloyo. Yen ngono kowe kebacut bodho. Sontoloyo. Sepi pamrih doyan Aku senengku karo Bayu ngene iki lho. Napa? Garap wong ning secara halus. Lah kok ngono? Lah mau lho sinden liyane iki ngadeg iki mbok iringi lagu apa bareng iki kok Sontoloyo. Sontoloyo ki wong angon bebek nek jenenge wong Sontoloyo. Oh, ora loyo to. Nggih ora. Iki upama mobil. Heeh. Mobil membingungkan. Utawa mebel piye ta? Anu Mobil. heeh. Mobil membingungkan. Lah kok bingungke? Iki mobil matic apa mobil manual? Lah kok Yen- ngono? Loh, yen manual kok ketoke sik kinyis-kinyis berarti keluaran baru. Heeh. Ya ta? Ning nek metik. Matic kok nganggo prosnel lah iki. Iya. Heeh. Ya. Eh, Hah? eh. Oh, apa? Apa? Hah? Lah, Oh, iya. Oh, dadi. Pak Bayu. Piye? Niki wong bisu to. Lah wong kowe sing ditakoni pertama wawe kok. Kowe aja macet omahe cedhak kene lho. Nggih, heeh. Iki ya putra terbaik anu Boyolali. Omahmu di Ndandek. Kula riyen termusuk. Musuk saiki ditusuk. Mboten. Lho maksudnya musuk ki desane musuk. Nggih. Saiki pindah di Sakniki ten Karanganyar. Oh, pindah Karanganyar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya wis lulus lho. Kula Heeh. dereng. Ora sik Pangestunipun dirinkan. jujur ki mumpung disekseni piyayi kene. Nggih. Jenengmu ki sing asli sapa? Kula Tomo. Napa to? Oh ya pas. Tomo Teguh Salangan Petro. Kok tekan Teguh napa to? Aduh padha tene ya. Ya, urung lulus ta, Dik ya? Dereng. Saya kuliah nang isi. Nggih. Alhamdulillah. Jika apa? Kula karawitan. Oh, tak kira juga wayang karo gamelan. Ora. Aku agar gamelan kok dijikuki ngono kelingan nggonku wis gamelan disili, dicolong. Ya jenenge enek sing luwih butuh. Nah, ya Pak. Muga-muga diparingi eling karo waspada. Ya luwih butuh pemain wayang wonge timbangane dheweke kok. Ya kapela no wayang wonge. Wah kapela. Iki kowe arep dipamerke Mas Bayu ning kene. Nggih. Petingamu apa petingamu? Sik, tak goleki kanca anu Dita rene Dita. Ayo. Oh, iki ya padha iki jenise. Heeh. Dah. Iki ya padha iki. Kok jenise ngono masane. Oh, maksude wedok. Ayo Dit, Ya, rene Dit. beda. Ayo Dit, ayo. Ini dondong apa salah? Duku cilik-cilik. Ngandong apa becak? Laku cilik-cilik akeh pipi. Akeh kaki. Ora kusono pamutule sampeyan narita. Ciro ludah. Oh, ki sejenis ki. Ngapa? Iringane dondong apa salah bangsa merengkel kabeh. Lah iya. Ah, Jadi sajake digowo ki padha. dondong apa salah? Lah iya. Padha ya.
Padha Dik coba to Dik. Harap coba tilih ana kabeh to Dik. Mah urung DP kok. Rek kaya. Kok ngarang wong ditakoni kari padha apa ora kok. Oh, kok. Yo, sik aku tak nyuwun sing mat-matan sik. Kutut manggung tak dum wong loro. Ayo. Mbak Dita karo Gentari. Cocok. Ah, iya. Padha isine kok. Ah iya. Ayo, saiki Dita sik sing miwiti. Ya Dit. Ah, kaya apa? Wayahe wus. Wah iki. Suarane kaya Candramawa. Ku Candralukita kaya Candramawa kucing. Lah kalak Yogya kowe Candramawa. Yo, iya Mbak Dita. Menika kula kintunaken Pak Martono Bojonegoro sing ing tasih mirsani live streaming. Oh nggih. Mas Wardoyo Jumantono. Nggih. Bengi iki di streaming apa wae channel iki? Oh, akeh Mas. Ngene Jodipati Production. anu channel Bayu Janji ra ono. Apa? Bayu janji apa ta? Wah, senengane. Ayo, tutuke. Wong mlaku kok kaya terkatret. Wah, ndak. Iki lho wong ayu nembang lho. Wis men mumpung sik iso. Jare aku lanang. Apa? Jare aku lanang padha kuwi. Apa lanang ki ra ono sing ayu? Ya ono kok. Waduh. Saya seneng lanang. Ayo. Harsa. Hop. Genti, Gentari. Ayo Gen. Ya ngapa manukmu Gen? Neng plat. Suar. Gelut ae apa ben. Oh, si Deno diunter-unter. Lah wong penak-penak nembang iki apa dijorok-jorokno ngono lho. Lho kok ora ngira ya suaramu ki meh padha karo Dita. Lah pancen aku karo Dita ki padha lho, kaya aku karo Dita ki jambe sinigar lho. Wah, pelarisane merasuk iki pelarisan. Iki perewangane merasuk kowe ajake. Tak lem kowe iki apik tenan. Apik. Kandhane aku mbok, Dik. Ayo. Wong kok sing apik ditata dipamerke piye iki. Ya. Neng plang. Oh enggak Gen. Ayo. Jan. Mas, Ngapa? bareng nyuara ngeden ki ana sing mecotot. Apa? Apane, Dik? Bareng si derene sing mecatet. Bareng ngeden ki ana sing mecotot. Apa? Kala menjenge metu. Oh iya. Lu peneten nek ngono. Ayo. Keringan. Wah. Deh. Gaweke lawuh sing nylentem kuwi. Ha iya. Ndek wingi rong dina kepanggih kali kula ten Wonogiri. Wah. Culika, etri kaya ngono kuwi caramu ya. Diampirne apa ora, Nduk? Dasare aku ya nginep ning kono. Wah. Oh, lotri kok meteng. Lho, lagune kula lho meteng kok. Tri. Kowe bar nite Harry Davidson. Wong masuk
Oh, sing Sing lho. kuwi lho Pak Dik. Sing nyedhep kuwi lho. kowe ya kolu. Wah jenenge kanca ora apa-apa to diampirke. Ya kalu to, Dik. Mantuk. Ya kalu wong ndengi Mas rong dina tak ndemi mari Mas. Oh, mendem sik. Gentar ya. Sesuk tak coba. Ayo numpak lembu sura, ayo. Ayo, tutuke Gen. Anggung Kowe ngerti latihane? Bisa ngono ngerti latihane. Kowe turu mengkurep gulune didak tri. Ayo. Yo, Mbak Dita. Teron. Manggunge urung kok wis prapro. Lah takon aku ora sinjal kok Ayo, takoni. ya Dit. Mas Gareng, Nun. abane sing ngempul. Oke. Kowe Ayo lho ning kono. Oh, kepol kon. Bagus. 2 kali kon. Bagus. Ping 3 kon. 4 kon. Ya. 5 kon. 5 kon. Ngopo? Ping 5 kon. Ping 5, saben sak kempulan 10.000. Nek ping 5 50. Ngono. Ayo, duwe apa ora, Dik? Ayo, ora mung perintah tok. Kaya Pak Suntoro iki lho, perintah nih yo cucuk ngono. Sak kembulan 10. Ping 5 50. Pak Sun duit kula kaya kula. Ngopo laporan Pak Suntoro? Yo ben pirsa. Ayo, Zak, ngono jatake. Hati-hati wis iki lagi mari arep tok idak. Ping 5 ya ngon. Kok tak jak royal. Royal mangan ya. Ping 5. Ayo, kene sik no. Kono le ngabane kok kene. Aku tinggal mulai aku. Ora. Ya. Ya, Gen. Oh, ya, ya, Gen. Yo, Dit, mangga. Ping 5. Piye, Dik? Lah wis entek. Ya ampun kok telas niki. Lah sing ping 5 mau. Lah yo iki ping Lah 5 iki kempul 4 gonge 1 5 wis. Yo, Dit. Ngon. Balekke selawe ngon. Sawerok susuk. Oh, alah, bangun TLK. Apa kuwi? Bangun telek. Ya aja nesu. Yo. Ora nesu kelangan 50.000 kok, Pak Suntoro. Alah, alah ngopo. Yo, yo, Dit, yo, Dit, yo, Dit. Mangga, mangga, mangga. Ora tuku, duitku jaluk mangono. Monggo. Mangga, mangga. Gentari, ayo. Mangga, mangga. Gratis ya. Mangga, mangga. Hah? Alah mangga, mangga. Aku bingung. Mangga, mangga. Ngendi gane? Mangga, mangga. Wis udah dijak engkol. Oh, Kok tidak engkol gitu. Nen anu. Mangga, mangga. Nen. Mangga, mangga. Ane. Mangga. Uti-uti mati. Lanange kok malah metu. Mangga. ora aku ngomongku mangoni tanpa diperintah ya terus langsung ditabuh. Sajake seleramu kok salah ngene. Lho, Ya. takane aku kuwi satpame Pak Dik Mangun malan. Oh iya toh. Sing jaga mangon kowe ta? Aku malan. Oh. Ayo. Sikile ngapal kabeh. Ayo, Dit. Mangga. Pinarake
nano kangsa Yo. Ya. Mitra kang Nano Ayo. Ngene ae. wilujeng rawuhipun para tamu. Maka garap kudu nyungklang. Maka ayo. Nano, ayo. Wangi-wangi ya bapak ketut manggung manasati. Alah. Oh. Maka pur, ayo. Kudanya kambut bangsa panci. Bagi keluarga sebenarnya makan lagi Sisan gawe sing nang kono. Ayo diaturke gerajakan Banyuwangi. Monggo. Wong loro iki. Wah. Ayo no, wis ayo. kono. Mas garing tengah. Monggo dibawani nganggo umbul-umbul belambiangan. Nggih. Yo, monggo, yo Cak diaturke. Yo Dit. Monggo. Maneno. Ayo. Mambiat mayone Pertama sing jengleng gentari sik. Ayo. suwarane gandeng belambiangan. Gendeng belambiangan ya pe. As. Trek op. Hai. Ketoke kok luwes men. Tur kok ya ora mlorot ya, Nduk. Ajake dipakusuk. Ayo. Nyarambiai Nusantara. Kayak nguyuh. Ayo getari, geti. Wah, kok ora nglegake. Ayo. Pianyu wangi Ayo. kenang wetan Anono. sak
Ya, ayo. Jokarjo. Jokarjo. Karjo ki sapa to, Sing Dik? ngendang sapa? Nanda. Nanda Sukarjo. Jo. Matane nyawang rene. Kandhani wong tuwa malah rebukan banyu putih. Ayo. Kendangi, ingsun dikendangi. Ya, ayo. Lar kidul halasangkar Nak Prabu Duryudana. Malah kaya Durna. Jane dadi apa? Lho tabuhane klothekan lho. Ayo. Seh. Ya. Jadi. Kang kaliwat Kosek kendange rumune wis kiri-kiri. Kendange urung muni lho, Dik, kok wis kiri-kiri. Timbangane disiki kono. Ayo. Liwat Kaliwat ya te. Nah, Agar pas teko nggonku kok batune lobet. Kok ngene entek. ayo. Ora joget lah. lambiangan Gentari belambangan ya te. As. Yop. Jadi. bela nek Dik Alung Laden. Ya jane Aja mutung ta. Aku ki mau wis joget digojlok, saiki njaluk dijegleng-jegleng wong ayu ora dikendangi ora diapa-apake. Piye carane ngono kuwi? Ya, Jengkleng budar mawon. Apa? Jegleng budar. Mah, wong ngantuk kok jegleng. Ayo. Bela Biang. biangan Yuk. Aja takon Tanah India. Meliare Yuk. Taman Sari Nusantara Imbelam yangan, kumelari tangan nyari Nusantara. Gerajakan, monggo, yuk.
Ganti gendang rimo ganti. Ayo. Garap cara tanan monggo. Ayo cara Surabaya ganti. Ayo. Ning tetep gerajakan. Ayo. Ya Dit. Gerajakan Raina Matur sembah nuwun Mbak Gentari karo Mbak Dita. Yo Mbak Suci karo Mbak Fahmi. Monggo. Kene. Yo mentaram-mentaram turun. Ngetan balingu ana panjenengane wonten sing ngersake podang kuning. Heeh, ayo. Iki aku karo iki serawani aku. Lah iya. Luwih senior timbangane sing mau. Heeh. Iki kelasé wis expired. Ngenyek masane. Loh, justru orang yang sudah banyak pengalamannya. Nggih. Dibawani sik. Ayo. Bawani sik podang kuning. Yo wiwit saka Mbak Fahmi. Monggo. Yo Mbak Fahmi, kaya ngapa suarane? Heeh, yo. Putri. Podang kuning naduh jan kuping kok. Maaf, Bos. Podang kuning Sulistyawarni. Ojo pikiran Mas Goger ini ta, ayo. Mboten. Iya. Mboten. Nadyan wujude mung Peksi. peksi. Wong wedok jejer aku grogi. Nano. Nano. Agawe talining burung Hano. halus manis merak hati. Hop, yo Mbak Suci. Nureno.
godang pita telaske anu hiba bunga henga nyanding bisa dadi tamba monggo yo podhang kuning tayubke ya monggo kene iso jogeti monggo ya Mbak Fahmi iso awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggrek sing tak sayang yo ngobeng piteranggonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi iman yen nganti liya sing sayang bayang tak sawang minca ing empang akhir kencatan anak ini sangka kademen Mbak Suci. dheweke ngalih awas ayo Mbak Fahmi Gonggo Mino Yo Mbak Suci joget ayo dangdutke tanan yo Yup. Mbak Suci yo Mbak Fahmi yo yen nganti liya sing nyayang akleyang-kleyang tak sawang minca ing empang akhir kencatan tak ini saka kaduman asara ngoceh dheweke ngalih pencoan Suci yo tak sawang kok podang kuning agame pikirku komik serati rentak sawang tambah manis bunga yen aku nyanyi ora bukan hati juga diwangi minyak
Terima kasih, matur nuwun. Dah jan. Suwe kekulonen. Iya. Ayo semen. Heeh. Iki paling krawitane iki cah kuno-kuno kuwi. Ayo. Ayo, Dini karo Ayu rene, monggo. Ana sing resake ayang-ayang. Monggo, ayo. Wah, seneng tak mati iki. Monggo, ayo kene. Metaram, turu. Pelok. Deno kok turake men. Deno golek larase ra ketemu-temu. Yo, diaturke ta ayang-ayang, bawa. Ayang apa? Ayang-ayang. Ayo, yuk. Ini kedange sudah sithik carane. Ayo. Harapku meko nganti katresnan iki yen aku sliramu radyakoni seratan donya ra bisa nampa bakal tak coba yen durung Ini ayo sik yo. Harapku meko nganti katresnan iki yen aku sliramu radyakoni senajan donya ra bisa nampa bakal tak coba yen durung bisa Dini. Monggo kur kabeh yo.
Matur nuwun. Ayo grogi ayo. Lah ngapa ta? Ayo bareng disawang karo sing ngendang Jepong lejar iki. Lah. Oh, ora kok nyawang pancen kuwi maniking kepiar kok. Ayo. Badar sejatine wujud. Badar sejatine wujud. Le terus. Monggo, ayo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sulil Islam wal muslimin. Monggo, ayo. Gareng sawetawis satur panglipur kathah lepat diagung pangasami. Panjenengan ndongake apa kagem PT Bolo Sewu berdikari? Nggih boten langkung PT Bolo Sewu berdikari semakin maju, semakin jaya dan semakin mensejahterakan semua karyawan dan lingkungannya. Oh nggih, amin. Niku sing dadi ancasipun yen Bapak Suntara. Kepenak ora dirasake dhewe sak keluarga nggih ta? Ning tangga kiwa tengen ya melu wong ngrasake. Buktine ya dalan-dalan dibangun. Amin. Nggih ta? Kabeh murakapi kanggo Barayan Agung. Muga-muga kula kali panjenengan ketumerapan sugengipun Bapak Suntara. Amin. Matur sembah nuwun Mas Gareng, sampai ketemu di lain waktu. Monggo nutupi lagu.